syaratnya dadi wong apik niku kudu gelem ngaji. An-nasu rajulani alimun wa muta'allimun la khaira fi man siwahuma. Sing ana harapan dadi wong apik iku cuma loro. Liyane loro iki gak ana harapan dadi wong apik babar pisan. Sapa wong loro sing ana harapan dadi wong apik? Alimun, siji wong alim, wong sing iso ngaji. Loro, wa muta'allimun, wong sing gelem ngaji walaupun dereng alim, walaupun boten saged ngaji tapi purun ngaji. Allahumma sholli ala Muhammad. Ana wong ora iso ngaji tapi gelem ngaji, sregep ngaji, iku tandane wong sing ana harapan bakal dadi wong apik. Ana wong ora iso ngaji tapi ora gelem ngaji, iku tandane wong sing gak ana harapan dadi wong apik. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah terus saiki urip nang donya niki piye? Urip nang donya niki dikongkon napa? Urip ten donya niki kudu piye? Bapak Ibu jamaah sekalian, kula sampeyan urip nang donya niki namung dikengken usaha dadi wong apik ngono ae. Mergo Gusti Allah ngetokke kula sampeyan ten donya niki kaadaane apik. Gusti Allah kepingin benjang nek kula jenengan balik ten Gusti Allah kaadaane apik. Mula carane ming setunggal, urip nang donya kudu usaha dadi wong apik. Nek kula sampeyan iso dadi wong apik, Gusti Allah seneng. Ya mek ngono tok. Mulane semangat tahun baru ini adalah semangat untuk menjadi manusia yang selalu lebih baik tanpa menjelek-jelekkan saudara kita yang belum baik. Tapi mari kita mengajak saudara kita yang belum baik agar menjadi wis ngono ae. Mbok paham mbok ora? Setengah rapek berarti. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkane Kanjeng Nabi nek pesen, "Idza aratta an tas'alallah fas'al sholaha nafsik." Sampeyan iki nek njaluk apa-apa nang gone Gusti Allah, ora usah neko-neko. Njaluk dadi wong apik ngono ae. Njaluk kebagusan-kebagusane awak sampeyan. Mboten usah aneh-aneh nek nyuwun nang gone Gusti Allah. Ora usah neko-neko. Dikongkon njaluk dadi wong apik. Lah nek kula sampean iso dadi wong apik, engko disenengi Gusti Allah. Wallahu yuhibbul muhsinin. Ayo. Tempaling. Mboten kula soalé sering ngaji teng daerah Sumatera mriku, namine Kabupaten Petaling ngoten. Kan mirip to Tempaling sampai Petaling. Ayo dulur-dulur. Usaha dadi wong apik. Ayo nek iso ya omahe apik, wonge ya apik nek iso. Ha nek ra iso duwe omah apik, ra masalah. Omah ra apik ra popo, sing penting wonge apik. Aja nganti kapiken omah. Wong nang kapiken omah, aku nek ndelok omah ya seneng, tapi petok wonge ya senep. Wonten ngoten niku. Masih omahe sopeneng aku, tapi nek mlebu nang petuk wonge sawanen. Suguhane yo akeh, tapi nek ngomong panganan ora tau mangan panganan model ngono kuwi. Larang nek potong amur ora ngarah iso tuku. Panganan mumpung nang kene, kapan neh mangan model ngono kuwi nek ana kene.
kalu napa mboten? Eh, nek iso, Bu, klambine apik, wonge ya apik, ngono nek iso. Nek ora iso tuku klambi apik, rasa sedih-sedih. Rasa nemen-nemen mikir ora iso tuku klambi apik. Klambi ora apik ora apa-apa, sing penting wonge apik, aja nganti wong nang kapian klambi. Sampai dirasani tanggane. Eman klambine ya ya. Dienggo wong dapurane kaya ngono kuwi. Soale sak apik-apike klambi nek sing nggo wong elek, umpama wonge digepuki wong akeh, ya sak klambine sing digepuki. Bapak-bapak, mas-mas, ngapunten nggih. Jenengan-jenengan ki umpama duda. Terus ditawani wong wedok loro. Sing siji klambine apik tapi wonge elek. Sing siji klambine elek, wonge ayu. Sampeyan milih sing ndi, Pak? Milih sing ayu klambine apik. Kuwi wis dirabi wong. Bojone wong kok mbok pikir gak elok. Wis dirabi wong kuwi. Karek loro. Karek loro, sing siji klambine apik, wonge elek. Siji nih klambine elek, wonge ayu, pilih ndi? Milih sing ayu, klambi elek gak ya wis. Wong ayu ora klamben ya ora apa-apa. Kadang-kadang wis klamben rapet-rapet tambah diotheki kon. Neteli kok. Padahal klambi oleh menggring. Salah lurah kok menggring. Lurah ini apik yang ngono kuwi. Maksudnya mbok wis dadi petinggi. Ya penggawean yo ora ditinggal. Ya ana ya ini montor yo panggah cer ya. Lha kuwi hasilnya menggring le nggo apa? Ya ketara ora wani korupsi. Mulane cara aku dadi wong kene yo tak pilih neh somben. Umpama aku dadi wong kene. Tapi aku kan gak duwe hak suara. Ngene iki dianggap kampanye TKI nyangoni aku piro. Potongan ngono ya ora ngira. Wong klambi di menggring-menggringno sampe. Allahumma sholli ala Muhammad. Es, pokoknya dadi wong apik Bapak Ibu. Ora dibahas apike ambek wong ya wis. Ora dilem karo wong ya wis. Sing penting dadi wong apik. Wong iki nek wis apik tenanan, gak bakal iso diremeh-remehke. Wong iki nek wis apik tenanan, gak bakal iso dielek-elek. Wong apik kok dielek-elek, tambah mundhak apike. Wis ta wong apik nang dielek-elek, tambah mundhak apike. Ana berlian. Dadi ceblokke nang gone peceren, ya tambah ketok mengkilat gak karo-karuan kok. Lho iya jerene bocah nom-nom kae gosip makin digosok makin sebalike wong kuwi nek elek mbok dipuja-puja, disanjung-sanjung, dilem-lem kaya apa, tambah mundhak ketok eleke, nyerongat kabeh. Ana wong edan yang keleleran pinggir dalan iki. Nang apik-apik ana dusana. Dan terus nggoni jubah sing kleng serah lemah, sorbane wombo kaya Batman, nang gawane tasbih, gaweke tasbih sing gedhe kelopo direnteng-renteng, tambah guyokno wong. Anggitmu terus ngono kuwi dadi kiai ya ora. Nek pancen kiai mulya mbok sarunge iku ngepir nganggo kaos oblong lungguh ngelentere no terase omah panggah dicucupi tangane karo wong duwe nek 100.000 didek-idek kaya apa ya tetep 100.000 duwe 1.000 mbok umbul-umbulke ra karo-karuan 1.000 malah guyoke wong kok. Hoi duit 1.000 disemproti minyak wangi wangi ambune tetep 1.000 ajine. Duit 100.000 kuyuan wedhus pesing tetep 100.000 ajine.
milih ndi Bu sampean? Sewu wangi, 1000 pesing, milih ndi? Menyen senenganmu barang pesing. Lah wis wis to menengo. Iki ra entuk suwe-suwe ngaji iki. Ngaji meksa. Ini ngaji meksa iki, jadwale aja sangingane Pak Bupati ini resudi to kan kene aku. Antri memenggring ngene ya. Ngeten. Lah kula sampean supaya iso apik, Bapak Ibu, dikongkon nyonto Kanjeng Nabi. Ayo wis pokoke nyonto Kanjeng Nabi sak iso-isone. Tak baleni, tak baleni. Nyonto Kanjeng Nabi sak iso-isone. Apane? Apa-apane? Apa wae sing teko Kanjeng Nabi utawa sing bersumber teko Kanjeng Nabi, ayo dicontoh. Mesti kula sampean dadi wong apik. Sak isone Bapak Ibu. Ane ora iso diisak-isakke engko suwe-suwe lak. Mulane diarani menusa, wis to dimen-menke suwe-suwe iso. Ngene iki yo ngarang kok. Ora iso yo wis kawitane nang diisak-isakke. Mulane kula sering matur, sampeyanku nek pengen dadi wong sing loman, ahli sedekah, wis nang langsung praktek ngono ae. Ora usah ngenteni ikhlas. Ora ikhlas ya wis nang nyah nyoh ngono lho. Hoi. Rungokne to. Sampean nek pengin dadi wong sing loman, ahli sedekah. Wis nang langsung praktek. Nang nyah nyoh nyah nyoh nyah nyoh nyah nyoh. Ora usah ngenteni ikhlas, ra ikhlas ya wis, pokoke nang sedekah ae dilanyahno dhisik. Engko nek wis lanyah, ikhlase karek nyetel. Wong tempaling ape sedekah kok ngenteni ikhlas, ora ngira sida sedekah. Potongamu kapan ikhlase? Padha karo bocah cilik lho, pengen iso ngomong, wis to, ra usah wedi keliru, ngomong ae. Engkau suwe-suwe nek wis iso ngomong, tambah ra iso leren. Dikon leren sik muni. Paham? Jenengan maca Quran, ora usah ngenteni bener. Keliru ya wis nang maca karo diniati belajar. Ngapa maca Quran nang ngenteni bener? Lah, akeh nek macaku salah sak huruf iso dadi laknat. Timbangane ngono ya ora usah maca. Sampai matek ora bakal maca Quran sampean. Keliru ora apa-apa, salah ya wis, nang diwaca ae karo njaluk disemak wong sing iso, diniati belajar, engko suwe-suwe lak iso. Padha karo numpak sepeda ontel lho, ora iso ya wis nang nyengklak ae. Tiba ora masalah, wong saiki wis lanyah-lanyah numpak sepeda ontel. Biyen yo tau ketangsang pager kok. Lah wis saiki resep supaya kula njenengan dadi wong apik. Mboten mawon sak cukupe. Kula njenengan dereng sembahyang asar, mboten angsal dalu-dalu, pokoke sak cukupe mawon. Kanjeng menengo. Kanjeng Nabi merintah maringi tips-tips, trik-trik, resep-resep supaya kula njenengan dadi wong apik. Resep iki insyaallah cocok, nek gak cocok oleh balik. Lha wong sing maringi resep Kanjeng Nabi kok arep gak cocok iki lho piye to? Nomor 1. Amaroni Rabbi an uhibbal masakin. Supaya iso dadi wong apik, diperintah Gusti Allah mencintai orang-orang miskin. Seneng karo wong sing ora duwe. Ngancani wong melarat-melarat. Dadi nek iso kula sampean iki karo wong sugih yo seneng, karo wong melarat yo luwih seneng. Ibu-ibu jujur, sampean luwih seneng kekancan karo wong melarat atau karo wong sugih? Karo wong sugih yo seneng, karo wong melarat yo luwih seneng. Dadi bapak-bapak,
sampean umpama diundang wong loro hajatan, sing ngundang siji wong sugih, sijine wong melarat. Ngono ku sampean diundang karo wong loro kenduren hajatan, sing siji wonge sugih, sing siji wonge melarat, dinane bareng, jame bareng. Ngoten niku sing sampean tekani undangane wong. Milih nekani undangane wong. Kok ngono ya? Milih nekani undangane wong melarat. Lah sing sugih wakilno sapa? Nang kirim salam njaluk sepura. Dadi sing dipentingno, sing ditekani undangane wong melarat. Ya senajan wong melarat iki berkate cilik gepeng. Nang ora ana iwake, mek ana tewel rong iris ambek mie iki ngruwis-ngruwis. Neng tahu ki irisannya tipis, ambek tempe cili-cili. Nanti cangkeng ya gundil, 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 gundil. Lainnya wong suke ya berkata gawedi wadahnya gawedi jajannya mau macam-macam. Irisannya daging ya gawedi gede, kata ono sarunge bareng ono. Ya tega ninggal. Pak, diundang wong sugih karo diundang wong melarat, semangat nekani undangane wong. Kenging napa kula sampean kok dikongkon apik karo wong melarat, dikongkon ngancani wong melarat? Sebab wong melarat ini dikancani seneng. Lah nyeneng nang wong niku ganjaran. Wong sugih nek dikancani ora seneng, tambah susah, nyusah no wong dosa. Cuman orang ngandel namu ono nggone wong melarat ajer wajahe. Ya Allah, ana apa sampean gak rene ngene-ngene. Abar ngono genti namu ono nggone wong sugih ora patek iso guyu. Wong sugih nek ditamoni modele kaya wedi. Mbah wedi apa? Pancane wong sugih wong rungokno ya. Wonge mundak sugih mundak jereh. Orang kaya itu rata-rata penakut, luweh kendel wong melarat. Wong sugih jereh wedian, saking wedine melane delok wong sugih nek nggih omah dipageri mumet. Pagere dhuwur saking wedine. Wong melarat ya dag-dagan omah. Kawendel. Kawendel. Terus wong sugih niku seneng sing sepi, lha nek wong melarat iku seneng rame-rame. Nek wong melarat iku seneng rame-rame, mulane lek nang rame-rame sing nekani ya wong. Wong melarat iku senengane rame-rame. Mulane wong melarat iku senengane gawe omahe juwentrek-jentrek, juwejer-jejer ngono. Lha nek wong sugih seneng sing sepi, nek nggih omah ki dhewe. Nang ruwapet malah kadang-kadang wis di omah apik sik gawe vila. Terus maneh? Halo. Kula sampean ki butuh wong melarat. Kula sampean ki butuh barokahe wong melarat. Ngeten Bapak Ibu para jamaah. Wong sugih niku pinter golek duit, tapi dongane ora mandi. Wong sugih nek kon golek dhuwit ya pinter, mulane wong sugih dhuwite akeh-akeh, pinter. Pinter golek dhuwit, akeh-akeh dhuwite wong sugih. Tapi nek ndonga ora mandi. Lah nek wong melarat gak pinter golek dhuwit, ora patek iso. Kon golek dhuwit ora patek iso wong melarat. Mulane wong melarat rata-rata awet melarate. Lawas yo sek melarat. Mergo rapate iso golek duwe, tapi dongane mandi. Nah kula sampean nak butuh donga mandi to nggih? Nggih. Mulane kula niku nek angen-angen ya, kadang-kadang kiai niku lho akale wonten. Kiai sing sugih-sugih niku lho. Niku senengane ngrumat santri sing melarat-melarat. Mergo napa?
ngrumangsani nek dongane ora mandi, mulane terus ingon-ingon santi melarat. Ingon-ingon santri sing melarat-melarat digratisi, dibandani. Lah engko terus dongane kiai mau katut mandi mergo bantuane santri sing melarat-melarat. Niku asline yo akal-akalane kiai ngono wae. Mulane Pak Bupati bareng kok suweneng nglumpuk-nglumpukno wong melarat-melarat. Nyantuni yatim, rondo-rondo tuwek, ya surmongso mergo dongane ora mandi. Dadi butuh bantuane wong melarat, melarat. Lah sing milih akeh ndadekno bupati iki rata-rata wong sugih napa wong melarat? Mulane mbok calon lurah, calon bupati, endi sing didukung mayoritas wong melarat? Mesti dadi. Iya. Dilanjut mboten? Mboten mangkel nggih dilokke melarat nggih. Heeh, ora apa-apa. Mandi kok dongane. Ngono kok ana sing mikir, lah nek pancen wong melarat idongane mandi. Kene apa kok gak gelem ndongakno awake dhewe ben ora suwe-suwe dadi wong melarat. Jere dongane mandi. Nyapa gak gelem ndongakno awake dhewe ben gak suwe-suwe melarate. Ngeten Bapak Ibu, wong melarat dongane mandi niku lek ndongake wong liya. Ndongake awake dhewe yo biasa. Tunggale guru niku lho, guru yang duwe keistimewaan iso minterke anake wong, iso mulang anake wong, tapi kon mulang anake dhewe ora dunung. Guru nang mulang anake dhewe yo ngamuk ae. Ayo nang sinau goblok ngono ora gelem sinau. Ayo nang sinau lek bulet ae saduki pisan. Bu. Ula sing upase mandi. Niku mandi upase nek nyembur wong liya. Pitik disembur ula. Gelimbung mati, wedhus lho disembur. Geletak mati. Tapi nyembur awake dhewe menter. Ora eneng ula mati kesembur awake dhewe. Ula apa kok metet men. Yo ngono kuwi nasibe wong melarat. Ndongakno wong liya mandi tapi ndongakno awake dhewe. Nah terus, sing nomor telu, kalau sampean iki butuh pembelaane wong melarat, Bapak Ibu. Nang donya iki wong sugih apa-apa ndisiki, wong melarat apa-apa keri. Bangun omah wong sugih ndisiki. Ayo to nyaut, bangun omah wong sugih. Tuku klambi wong sugih. Tuku apa-apa wong sugih. Mantu lho wong sugih ya. Di sini anak wong melarat apa-apa keri, bangun sak bangun wong melarat keri, tuku-tuku wong melarat ya keri, tuku HP ngenteni second kok no. Senengane ya minggring ngono kuwi kan iso nyicil. Mantu wong melarat ya keri, yang golek sing ra payu-payu nanti kelompokno. Lah seomben no akhirat diwale, sing melarat didisik no, sing suge-suge keri. Ngeten Bapak Ibu para jamaah, ono wong suge ahli ibadah, ono wong melarat ahli ibadah, podo ahli ibadah nang bijine podo. Ngeten iku benjing ten akhirat mlebune swarga disik wong melarat KCE 500 tahun ya lumayan. Dadi sing melarat wis seneng-seneng nang swarga karo bojone, ya wis andukan, wis adus, wis kramas, wis goyen 500 tahun wis bolak-balik kok. Kok opone aduse wis goyen ambek bojone sing melarat-melarat nang swarga, ya wis playon yo, wis kramas sesandukan.
500 tahun guys bolak balik. Asing suge-suge yang saya dikelentang neng ororo mahsyar. Mulane bu, lek duwe bojo melarat ojo seneni. Di rumah saya ngapik ya dibalsem, diblonyoi. Apa ngono? Bojo melarat ini nyepet ke mlebu. Mijeti sing ikhlas. Ngene-ngene ndah ya nyepet nang mlebu swarga. Aja mbok seneni ae. Apa pentek? Cepet matine bojomu ngono kuwi. Tambah kuru. Sampai kopi ae lodok. Nah, terus nanya karek kuping tok. Nah, benjeng wong melarat-melarat iki didhawuhi ngene ambek Gusti Allah. Hei wong melarat-melarat, dalem ngono lho kok gayane. Hei wong melarat-melarat. Nah. Ngono kok ora gelem ngaku. Pisan gas. Hei wong melarat-melarat. Pancen pantes kok. Kowe gek biyen nang donya apa-apa keri karo wong sugih. Saiki tak dhisikke. Wis, nang saiki kowe nang mlebu swarga dhisik. Ngono sing sugih-sugih keri ruwet urusane. Mulane cuma dipesen ngene. Tapi tak pesen goleki wong sugih-sugih sing tau apik. Ambek kowe wong sugih-sugih sing tau apik ambek awakmu jaen mlebu swarga. Masuk ben akhirat wong melarat-melarat ya gawaya kok. Nang pamit tok. Derek-derek, kula wonten swarga riyen nggih. Sing badhe derek monggo ayo nang cepet. Sapa sing apa melok? Ayo nang cepet ngono. Bupati ngene. Eh, aku melok. Ayo ora apa-apa, ayo. Ayo. Mergo tau dikeki sarung. Ngono. Kapolsek yang ngono. Aku melok. Ayo. Tahu dikeki dhuwit. Ayo cepet. Polisi kelmar-kelmar. Ayo cepet. Keri lho yang kok kayak ngono. Bulurah yang ngono. Aku melok ya. Ayo. Tahu menggring digratisi. Ngono. Ana semeng. Dik, aku melok, Dik. Mah ra iso medhit ngono kok. Eh, sing medhit ra usah kana. Heh, pe apa? Rono. Medhit melok. Ana gawaya. Hidup pelarat. Nggih, muga-muga semangat ngaji ngeten iki diteruske dening Gusti Allah. Apa maneh lek kula sampean gelem angen-angen dawuhe Kanjeng Nabi, ad-dunya darul amal la jazaa'a wal akhirah darul jazaa' la amala. Donya niki panggonane amal. Ora ana piwales. Lah akhirat iku panggonane piwales. Ora ana amal. Bapak Ibu para jamaah, donya niki panggonane amal. Ya amal ki ana sing apik, ana sing elek. Lah donya niki mboten panggonane piwales. Dadi amal apik kaya apa? Ten donya niki dereng wonten balesane. Amal elek kaya apa ten donya niki dereng wonten balesane. Dadi ana wong apik kelakuane, apik amale, ten donya niki nggih dereng angsal ganjaran napa-napa. Ana wong nemu akal uripe ahli maksiat elek kelakuane, ten donya niki nggih mboten angsal siksa napa-napa. Dadi ten donya niki dereng ngenten ganjaran, dereng ngenten siksa. Ketoke kok kaya ora mudeng tak omongi ngene. Contone ngeten. Ana wong melarat, terus ruwegep salat tahajud. Ngono ku ora kok terus dadi sugih ngono ya ora. Melarat ya tetep
Ana wong ireng sregep maca Quran terus malah dadi kuning, ya ora. Wong ireng sregep maca Quran ya pancet. Paham nggih? Mergo donya niki mboten nggone ganjaran. Ana wong nakal kok terus disiksa nang nggone donya. Nggih mboten. Ana wong wedok senengane ngrasani, ngono kok terus ilate untune mrata liyak mboten to? Mboten, ya tetep rata untune. Ngambung bojone tangga terus ilunge gruwung, ya ora. Zina terus barangnya puklek, enggak. Barangnya yo tetep apik kena dinggon neh. Mergo donya mboten nggone. Piwales. Amal apik balesan ganjarane nggih benjing ten akhirat. Amal elek balesan siksane nggih benjing ten akhirat. Mboten ten donya. Uwonge nek pancene dicethak sugih. Nah, kalau kaya apa? Ya sugih. Lak wonten to nggih wong nuwakal nang sugih, wonten mboten? Ora tau salat. Ngaji ora tau melu mendeme penggaweane nang wangel cekelane tapi sugih wonten wong nek pancen melarat mbok ibadah kenceng kaya apa yo melarat. Pancen rata-rata sing kenceng ibadah iki ya wong melarat-melarat. Sing rutin salat jamaah ten masjid niki wong sugih napa wong melarat? Wong melarat ora patek duwe penggawean. Sing seru wegep tahajud ya wong melarat-melarat ngoten niku. Cobi lek wonten khataman bareng ngoten niku lho khataman Quran, sing mau melok maca Quran sing sugih-sugih napa sing melarat-melarat? Melarat. Ya ngaji iki lho sing teko akeh sing melarat. Sing sugih ya mek sing nglumpukno kene iki tok. Wong sing nakal-nakal niku rata-rata wong sugih, sing senengane sobo klub malam, mendem, ngono kuwi. Melarat jane ya pengin tapi ra nang bandane. Donya niki mboten nggone ganjaran, donya niki mboten nggone siksa, tapi nggone amal. Mulane sampeyan aja kaget ya. Ana wong janji ngomong dirungokke wong sak pirang-pirang. Digatekke wong sak pirang-pirang, sing diomongi kaya terhipnotis. Ngono iku ya gak dadi tandane wong apik. Anggite sampean lek ning wong ngomong terus dirungokke wong sak pirang-pirang, oh berarti kuwi wong apik, ora mesti. Nang kepala-kepala geng penjahat kalek ngomongi anak buah ya dunung. Mbah koyoke ra mudeng kok. Kepala-kepala geng penjahat niku lek wong elek to. Ngono ku nek ngomongi anak buah ya dunung, anak buah ya mantuk-mantuk kabeh nurut kabeh. Sebalike Bapak Ibu, ana wong ya nek ngomongi ora digatekno. Ana wong ngomong nek ora direken, ya ora dadi tandane wong elek. Kiai niku rata-rata lak apik to. Engko nek aku ngomong kiai iki apik kabeh mesti ana sing bantah, ya ora kabeh lho. Kiai niku umume apik. Ngoten niku ya pirang-pirang kiai nuturi santrine niku nek gak digatekno belas ngono ku ya enek. Ngono ku mbak anggap terus oh berarti kiai iki wong elek, nuturi gak digatekno. Ya ora. Aja kok trimo kiai. Kathah para nabi niku nuturi umate
ora digatekke malah ditentang. Mula gek dadi lurah nuturi wargane ora direken kok nesu, bener nek lurah menggring. Nabi lho nabi ngomongi umate nuturi umate ra digatekke kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nih, kenging napa? Balesane amal niku kok mboten diparingke ten donya. Amal apik ganjarane mboten diparingke ten donya. Amal elek siksane nggih mboten diparingke ten donya. Ngeten para rawuh, donya niki mboten kamot dinggo wadah ganjaran. Donya niki mboten kamot dinggo wadah siksa. Halo. Diterusaken nggih. Donya niki lho dinggo wadah ganjarane wong mukmin siji wae ora kamot. Nah, salat sunnah rong rakaat qobliyah subuh niku dawuh Kanjeng Nabi nilaine khairum minad dunya wa ma fiha. Luwe apik ngungkuli donya sak isine. Ya ora kamot. Iku wong siji nglakoni salat qobliyah subuh rong rakaat. Iku umpama ganjarane diselehno donya ra kamot. Padahal wong tempaling ki rata-rata nek ape salat subuh salat qobliyah dhisik to nggih? Embel. Ra kamot. Ngetutno jenazah. Ngetutno mayit tekan kuburan. Iku diwenehi hadiah emas sak kirot. Lah sak kirot niku pinten? Kanjeng Nabi nek gambarno rong gunung Uhud. Dek, dipikir. Ngetutno mayit tekan kuburan, iku digawe hadiah emas rong gunung. Ping pisan, ping pindho. Patang gunung, ping telu. 6 gunung, ping 5, 10 gunung, iku wong biasa, anek mudin. Sak pira gununge mudin tempaling. Kabupaten Rembang ini gak kamot dike wadah gununge mudin tempaling. Mumpung gaweane ngramut mayit. Jenengan maos subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim niku tamlaul mizan ngebeki timbangan amal ngebeki langit bumi. Nah wong nek tahlilan ngono kae maca ping pira wong ping pisan wae subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim iku wis ngebeki timbangan amal ngebeki langit bumi. Nah nek wong tempaling sakmene akeh tahlilan bareng rakamot. Mulane ganjarane amal mboten disalap ten donya, mboten diparingke ten donya. Semono uga para jamaah, balesane siksa amal elek iki umpama cara diwadahi ten donya mboten kamot. Donya iki ge ngadahi siksane wong kafir siji wae ora kamot. Ana wong wani ninggal salat fardu neng jarak. Sengaja ninggalke sholat fardu niku siksane dicubles nganggo rantai teko geni neraka dawane 70 dira. Rantai ku mongah-mongah genine dilebokke cangkeme dadi dicangap ombo. Rantai dilebokke cangkeme disogroke sogroke sogroke tembus dubure bareng wis muntup-muntup. Terus ditarik geradak brodoli ususe brodoli jeroane. Nah, sing apa digarap ngono ku guyu bocahe. Nah, rantai niku modele kan gelang-gelang to nggih. Astagfirullah. Nggih no, aku ben semangat kok. Langun. Rantai iku modele kolong-kolong. La wudi'at halqatun minha 'alal ardi la ahraqatha. Umpama sak plong sak kolong rantai niku diselehno bumi, kobong bumi.
segoro sat, tidak ada kehidupan, ora ono makhluk sing iso urip. Niku wani ninggal sholat fardu sepisan wae. Padahal wong tempaling sing wani ninggal sholat niku wonten napa mboten? Yo teko wonge. Pancen wonten, pancen wonten. Beberapa amal sing saking apike balesane wis diincipke ten donya. Tapi niki dereng balesan. Rungokno Bu. Wonten beberapa amal saking apike niku balesane wis diicipke ten donya. Wonten beberapa amal sing saking eleke siksane wis diincipke ten donya. Tapi niku dereng balesan nembe ambune ngoten mawon. Wonten ulama sing mastani rihul qabul. Niku nembe ambune balesan, dereng balesan tenanan, lage ambune. Padha karo pelem mateng ngoten niku lho Bu, lak enten ambu wangine to nggih. Niku nembe ambune, dereng peleme, dereng rasane. Dadi umpama jenengan poso ngombang ambu pelem mateng, batal napa mboten? Mboten. Mau ambune tok kok. Padha karo duren mateng ngoten niku lak wonten ambune to nggih. Ambune wangi, rasane legi. Dadi nembe ambune dereng balesane. Contoh ana wong ahli wiridan. Akhire nyambut gawene malah lancar. Kawitane seret nyambut gawene terus muter tasbih ya rozak ya rozak ya rozak ya rozak ya rozak ya rozak sok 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 ya rozak sok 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 sok. Terus dadi lancar nyambut gawene. Lih niku nembe ambune balesan. Balesane tenanan ora karuan benjing ten akhirat. Nyenengno wong tuwa, mulyakno wong tuwa, mbahagiake wong tuwa. Niku mesti penak uripe sak anak turune. Niki dereng balesan Bapak Ibu. Nembe napane? Mbah ra nyaut tok. Nembe apane? Ambune. Mulane ana wong nang nyenengno wong tuane, bahagiakno wong tuane, mulyakno wong tuane, bakal enak uripe nganti tekan anak turune. Niki dereng balesan Bapak Ibu, nembe ambune. Sebalike ana wong ngremehke wong tuane. Wani karo wong tuane. Mesti bakal soro uripe sak anak turune. Niki dereng siksa nembe ambune. Paham nggih? Kados sedekah. Wong ahli sedekah uripe diparingi selamat. Niki dereng balesan Bapak Ibu, nembe ambune mawon. As-sadaqatu tadfa'ul bala. Sedekah iku iso nolak bala. Wong seneng sedekah digawe selamat. Niki dereng balesan nembe ambune. Sehingga mboten namung wong Islam mawon. Ana wong kafir kok loman seneng sedekah, ya selamat uripe. Bahkan ora mek wong tok pitik lho pitik. Janji sik gelem sedekah, sik loman, sik metu ndoke, selamat tok. Nah, pitik sing digorok, dietet-etet, dicacah-cacah, digoreng, disogroki, dipenyet macam-macam, iku pitik sing wis ora metu ndoke, ra gelem sedekah, mok nelek. Paham? Mbah ra digatekke yo. Dilanjut mboten? Wit-witan niku lho. Wit-witan pepohonan janji sik loman sik metu sedakoe ngetokke buah sing nyenengke, selamat. Nah, wit-witan sing diketok, dipecel, diobong niku mergo wis ora metu
ana wit-witan sogeh tapi mumwedit ya ora slamet. Kaya telo Bojonegoro lek ngarani menyok, pohong yang mriki napa nek ngarani telo nggih sugih tapi medit donyane sak pirang-pirang tapi gak diketok-ketokke dipendem saking medite mulane awake cilik kuru jelantir ya ora slamet nasibe dijabuti wong jajal nek gelem lomo kaya wit pelem wae sak pirang-pirang diketokke gandul-gandul ora iman sapa pengin jugo arep gotek ngono nang apian pelem dibandem nganggo watu lho balese pelem ya slamet mulane ora eneng wong babuti wit pelem ora eneng. Ya. Isa 5 menit tok. Mulane Muharram iki ya wayahe kula sampe nyantuni anak-anak yatim karo orang-orang miskin. Fuqara, masakin, duafa, wayahe iki. Nggih. Tapi ya aja ngenteni Muharram tok. Wes nomor loro. Boleh piro iki engko? Supaya dadi wong apik maneh, resep teko Kanjeng Nabi mesti cocok. Dikongkon an ausilar rahim wa in udbirtu. Aku dikongkon nyambung sana senajan sana kuwi musuhi aku. Bapak Ibu para sederek, dulur-dulur ingkang kula tresnani. Nyambung sana penting, masalah sanak itu penting banget. Kadang ana wong wedok ngene, aku sakjane yo pengen apik karo sanak, pengen aku nyambung sanak, tapi sanakku ora kenek dijak ngono kuwi. Aku nek ndelok wong-wong kok penak, ambek sanak-sanake kok ketok rukun, aku jane yo pengen ngono kuwi, tapi sanakku dudu wong nek gatel atiku ra wis-wis. Nek ganggu aku rantek-entek. Ibu-ibu, sampean diganggu sana, ra usah kaget. Sing ganggu para nabi dudu wong liya. Ya sanak-sanake dhewe. Mbah ra direken. Bu. Ana kiai berjuang. Ngono ku rata-rata sing ngerusuhi perjuangane kiai iki ya sanake dhewe. Mo sing ganggu para nabi iki ya sanake. Dajal sampe eling-eling. Sapa sing gowak Nabi Yusuf nang gone alas terus ngantek dicemplungke sumur kae? Sapa? Dulur-dulure. Gak ngono to yu critane. Ya ngono ora ngerti ya wis ngomong nggih ngono. Sapa sing ganggu perjuangane Nabi Nuh? Ya bojone ambek anake. Mbah. Mulane sampean ki nek diganggu sana, ora usah kaget. Ngono kuwi wis kaget jaman biyen. Sampean nek digodho karo sana, dimusuhi karo sana, aja kaget. Ngono kuwi wis kawet jaman biyen. Sing ganggu Kanjeng Nabi ki ya sanak-sanake, ya paklike, bulike. Nah, pula aku ya ambek bojone kuwi. Masya Allah, mulane aja nganti medhot sana, pedhot sana, pedhot hubungan karo Gusti Allah. Nyambung sana, sambung hubungan karo Gusti. Bapak, sampean lho senajan menguapi ahli ibadah, tokoh masyarakat, tapi pedhot karo sana, elek karo dulur, nggawa ibadah sampean. Haji tiap tahun, umroh tiap bulan, teko balekne, teko balekne, teko balekne, tonggor atau petuk. Petuk kopere tok tumpuk-tumpukan kopere. Tapi karo dulur kok ora rukun, nggawak ibadah. Ana sing mau mikir ketok iki. Karo tangga kok ora gelem apik, nggawak ibadah. Sebab apa? Putus hubungane karo Gusti. Ora nyambung nyang Gusti. Ora nyambung kok. Padha karo kabel ngene iki ning ora nyambung diterusno bengok-bengok. Wong ora nyambung karo Gusti Allah, lek muter tasbih ora leren-leren, cetuk, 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 cetuk.
guyu ambek malaikat ra nyambung yu ambek terusno. Mulane aku pesen nenggone ibu-ibu, Bu. Bu. Aja nganti ngrasani sana. Apa maneh elek-elek sana. Sampean kok elek-elek sana? Kuwi padha karo sampean kondo-kondo nenggone wong akeh nek sampean kuwi keluargane wong elek. Aku pesen, Bu. Misalnya sampean duwe gawe, terus Mbak Yune sampean ora moro. Lah enten to ngoten niku kadang-kadang. Dan iki wonge kudunge ireng pokoke. Lha terus sampean ditakoni tangga, Mbak, lha aku kok gak ketok Mbak Yune sampean. Sampean digawe kaya ngene, mosok Mbak Yune sampean kok ora moro. Ngono kok aja sampe sampean ngomong eleke. Nek jawab yo ngene, yo mbah aku yo ora ngerti wong Mbak Yuku ki biasane nek ngopo-opo yo rene, ora nek ngopo-opo aku gelek diparani. Apik nek Mbak Yuku nempek aku iki modele. Ngene iki paling yo dhek mbok duwe masalah apa, tapi aku ora diceritani ben aku ora kepikiran soalnya aku duwe gawe. Lah nek wonge ambek aku yo apik, sak anak-anake ki apik kabeh. Ngono. Wong tempaling ora kok ditakoni tonggo, Mbak, sampean digawe kaya ngene ribete aku kok gak ketok Mbak Yu sampean. Ya ngono kuwi. Ket biyen wateke ya ngono kuwi, mosok lagek ra. Mbak Yu ku kuwi watu. Ini sampean berarti padha karo ngomong wong nek sampean kuwi adike. Bu. Sampeyan ditakoni wong masalah bojo bareng aja pisan-pisan ngomong no eleke. Mbak, lah bojo sampean kabare piye, Mbak? Alhamdulillah, bojoku ku tibae ra ngetarani. Kuat modele. Kuat wiridane lho wiridane. Telung wong kok modele. Mbak nang ngono pawakane tibae ya super jumbo. Nang loman aku rung njaluk dikeki ya ngono modele. Ngono. Aja kok ditakoni wong apik-apik. Mbak, lah bojomu kabare piye? Ya Allah, Dek, Dek, ragangan tok. Mbah ra iso obah beles. Aku ngantek gelek keturon perkara kesuwen ngenteni. Pegel, pegel. Ya mbah. Saman yang ngono, Mas, ditakoni. Mas, lah bojomu piye, Mas? Alhamdulillah, bojoku cocok karo ipenku. Cocok modele ngepres. Ngepres ngono, cocok. Lah Mas, lah bojomu piye, Mas? Breset, Kang, breset. Bresete iki aja dikandake, wong breset kena ditepakno kok. Kena dibenakno nek perkara breset. Iso diincer-incerno kok. Embo. Ten mriki enten wong sing ora rukun karo dulure. La haula wala quwata illa billah alim. Kok se eneng ya? Nang dimareni yu, nang dilereni. Dulurmu kuwi titipane Gusti. Saman lak ra iso milih to dulur iki paketan wisan. Saman cara iso milih paling milih dadi dulurku. Tapi lak ra iso milih to sampean. Kuwi titipane Gusti. Elek kaya apa nang diapi iya ngono. Sak cukup ora iki waktune. Tambah meleh. Wes, mana? Nomor telu. Ya oleh telu lumayan kok. Ngene iki sak karepku to, Pak, ngomong suwe sedelok sak karepku ngene kok. Wong iki sangkingane ngono ae, Pak Bupati iki ape ra ngundang aku kok piye? Nek kula nek ape dikongkon kok ora gelem dianggap mutung to dianggap piye kok saru sangane ape mutung wis budal ngono ae. Mbok pira-pira ya ora ngerti dadi. Maksudnya entuk pira-pirane lho ora ngerti. Nah kula piyambak niku nggih mboten ngertos kali Pak Bupati niku. Napa mboten blenger? Sering banget kula.
kula niku dipun dawuhi dikengken ayo ngaji ya mbak aku nek kene ayo ngaji dengan kula ngene ayo ngaji mbuh ora blenger-blenger. Nah niki sakingane lurah kuwi lho sing gegeri lurahmu lho lurahmu Pak Bupati wonten acara penting ten gene Semarang digegeri ngene alasane anak wedok ya sakingane lambe luweh anak wedok apa. Neng lurah wani ngono ambek bupatine ini gak lurah menggring ya ora ngira. Lha ngene iki sing marake desa maju ya perkara ngene iki. Lek nang apa-apa ora ngarah ketinggalan, soalnya duwe lurah model ngono kuwi. Iki termasuk makhluk langka perlu dikerangkeng. Sampeyan nek syukuran ngundang aku neh. Tapi yang bayar dhewe. Engko wargane mbok nurunan. Ayo menggring sing urung lunas. Ayo mbayar tak tekano pengajian Anwar Zahid engko lak ngono. Ngene iki kateng ya digeujar nggone wargane. Pokoke engko aku nek kepilih meneh tak tekano Anwar Zahid ngono. Padahal ra ngarah iso nek gak lewat bupati. Tapi wani janjeni nang masyarakat model ngono ku menggring kok. Mboten napa-napa, mboten napa-napa. Allahumma shalli ala Muhammad. Setunggal engkas mawon. Mboten cukup wekdale, ya sampeyan nek syukurane lurahmu lho diterusno. Resep sik dadi wong apik. Allah tas'ala min ahadin syai'an. Allahumma shalli ala Muhammad. Njaluk apa ayo aja njaluk nang gone wong. Ayo belajar. Kula sampean iki nek ndek kebutuhan napa mawon, ayo njaluk nang gone Gusti Allah. Njaluk nang gone wong kuwi jenenge tamak. Mboten angsal, Bu. Kok njaluk? Arep-arep ditulungi wong niku mawon to mboten angsal. Niku jenenge Toma, kula sampean dipesen karo Gusti Allah. He manungsa, aku seneng karo seliramu. Nek butuh apa-apa, njaluk aku. Apa wae? Aja jagakno wong. Jagakno aku. Mbah ra direken ngene wong ngajak terus. Bu. Wong nang pengen diapiki bojo, niku toma. Dosa Bu, mboten angsal. Ini orang wedok ngomong ini, bojoku tak api aneh, cah bojoku ben api ambek aku. Mboten nangsal ngoten niku. Berarti sampean ngelakoni ibadah tujuannya krana wong, pengen oleh balesane wong, bojo samane wong. Ana wong lanang ngono, bojoku tak gematinane, bojoku tak api aneh ben api pelayanane ambek aku. Ora oleh ngono kuwi. Bojo sampean tambah elek. Mergo apa? Kliru carane sampean. Lah sing bener piye? Bojoku tak api aneh, wong iki perintahe agama. Dene bojoku bales api apa elek ning aku, dudu urusanku. Urusane Gusti. Disetel api bojo sampean nambik Gusti. Ngono carane. Ora paham ya wis pokoke to. Wis langsung mawon nggih. Niki sajane keterangane dawa tapi waktune. Langsung iya. Nang anak yang ngono. Bu. Kula sampean dikai masalah bareng ngono ku karo Gusti Allah niku supaya apa? Supaya akrab karo Gusti. Kula sampean urip dikai masalah, dikai problem, cek kenal Gusti Allah. Mergo menungso iki gelem akrab karo Gusti Allah nek duwe masalah. Akeh to wong tempaling bareng kena masalah terus ya Allah. Woi. Akrab karo Gusti Allah lek duwe masalah. Nek sehat ya ora tau zikir ora tau wiridan bareng lara. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Allah. Subhanallah. Subhanallah. Astagfirullah. Allah. Ya Allah. Pas gering. Nek waras yang ngono kuwi modele. Halo. Mulane kula sampean njaluk apa-apa nang gone Gusti Allah. Allah suweneng karo kula sampean. Lah kula sampean kok jagakno nang gone menungso, Gusti Allah nesu, Gusti Allah cemburu, Gusti Allah mboten seneng.
ana wong nang jagakno anak. Lek enten to ngeten iki wong tuwa sing diomongen, "Eh, sok aku nek tuwa pengenger." Rata-rata ngenger. Banteri ngenger. Anakku telu ketoke sing kena dingengeri sing ruju. Gemati karo wong tuwa. "Eh, sok aku nek tuwa ya ngenger anakku sing ruju." Ngono kuwi gak tepak, mesti mbreset. Urung karuan lek anak matine nguri. Ngono kabeh mbok ngengeri. Ya nek anak mati disiki wong tuane, wonten apa mboten? Ngono kabeh mbok ngengeri. Woi. Akeh wong tuwa gak ngenger anak, gak dirumat anak, seger, sehat, penak uripe. Akeh wong tuwa dirumat anak ra karo-karuan, gering-geringen. Ngene apa mboten? Gusti Allah lara. Lho sampeyan dikongkon menungso, kowe apa-apa jagakno aku, njaluk nang aku. Lah kok sampean ngomong, "Mboten Gusti, kula ampun ngenger anak." Allah cemburu, dirusak anak sampean. Titeni omongan kula nggih, iki ilmu titen, ilmu titen. Ora usah niteni banser, niteni aku. Halo. Anak sing digadang-gadang ngapa dingengeri wong tuwa, biasane mati nom. Nek gak ngono, dadi wong melarat ora iso mulyakno wong tuwa, utawa dadi wong sugih tapi ngeremehke wong tuwa. Kapok. Mergo Allah gak setuju, Allah cemburu. Padha karo ngene le, ngene. Halo, halo. Ana wong lanang sayang karo bojone, tanggung jawab karo bojone. Ha sing wedok diomongi ngene, "Dek, sampean dongake, Dek, muga-muga aku iki paringi sehat, nyambut gawe iso lancar, rezeki iso barokah. Aku ben iso ngrumat sampean sak lawase. Aku pengen ngomong sampean, bimbing sampean, ngrumat sampean, nafkahi sampean sak lawase." Ha sing wedok jawab ngene, "Mas, ora usah mikir nemen-nemen. Nek kira-kira sampean wis ora sanggup, rapopo, Mas. Iki sene wong lanang sing daftar apa mbelanjani aku." Wong lanang diomongi ngono karo sing wedok seneng napa mboten? Ya ngamuk murang-muring, endi wonge tak uklek-ukleke ra ngono. Lha sampean wis diomongi Gusti Allah, "Eh, apa-apa njaluk ning aku sanggup jamin sekabehane." Lha kok sampean, "Gak, aku njagake bupati ae." Tambah bupatimu sing dirusak karo Gusti Allah engko. Mulane apa-apa aja njagakno bupati, dandani dalan njagakno bupati, masjid njagake bupati, TPQ njagake bupati. Anggitmu bupati urusane mek masjidmu tok, TPQ-mu tok. Ora karo-karuan pikirane. Halo. Njagake wong mesti kecelik. "Eh, ana bocah lanang ganteng gagah, dipek mantu wong sugih nang gelem, padahal diolehno anake wedok sing elek cilik kunting ndik metekel jembures pisan. Harapane ngene, "Eh, ra apa-apa, bojo elek ya wae, sing penting mara tua sugih, sendenan wit gedhe." Terusno dipeloro karo mertua. Apa ngerakut bojo ra oleh kon ngerakut desel traktor ngono kuwi. Jibrat oli kok. Njagakno menungso mesti mbreset. Mulane apa wae njagakno Gusti Allahus Samad. Muga-muga manfaat. Nyuwun ngapunten Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir li walidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahbati rasulillahi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.